Mas Mul. Mas Dono. Ya lek aku KCO 150 ya pilih sing iki. Timbangane sing diingi kae, KCO 150 pilih sing iki aku. Aku ora kacek pokok dijak. Lah koyo malah ngemis-ngemis ngono gayamu. Nruiman ngono to, Mas? Lah piye to Bu? Aku ki ya wis ngene iki lho Bu wonge penak neriman. Apa iya? Penak tenan? Oke. Jajal kok piye? Maksudnya jajal. Nah, Eling lan Mas Podo Apa wi? iya. Muga-muga wong Tunggul Sari renek sing delok. Ora apa-apa, kene aman kok, Mas. Tenan ngajak 150 pilih iki. Mas aku 150 ya kurang. Kurang. Ya aku bayaranku PNKB. Ya wis 75 ya. Hati pawi luput pisan kana pisan yen gampang luwe yen angel sing tenanan dong Mas. Mau bliruk nih nyapu ini. ora, berarti ngetes saman konsentrasine piye. Saya tuh selalu konsen. Lah, selain konsen berarti saman yo ora sudah rungon. Konsen no Mas. Tan kena tinumbas harato buka pundi? Buka kecek. Penake buka soundman ae. Buka kula? Lah jenengan dipun buka? Lah monggo lah. Enggak gitu. Om saya masih kecil jangan digituin. Wong kecil lah dibuka wis. Maksudnya ki dibuka tutuke metu suarane. Nah, lho, kaya iki lho maksudku. Kaya iki lho. Tuh, aku tahu. Piye? Aku kecil-kecil paham. Masuk tahu. Dadi hati. Ayo, Met. Mangga sareng-sareng MMT campur sari. Enggak.
Duwowo ka. Apane? Iki lho suarane iki lho cengkoke iki lho. Iya iya. Tapi penak toh? Penak. Penak, penak. Enak. Tuh. Sumpah. Enak. Rina wanita hati-hati wong prasaja awas gegurene Duwowo to? Terus to? Duwowo to? Ranjang kok bingkem bablas ngono kuwi. Dene, jereke penak dawa. Iya.